Aduk terus sampai fluffy. Terus kasih sabun ya, atau activator sampai menggumpal. Udah mulai menggumpal, tapi ini belum. Aku kasih sabun. Mana sih? Masih lengket. Aku tuku meneh ngono soal saya kok. Hah? Bisa Pak Eko kok dulu. Kurang kan kemo aku ngomong bae, aku pek tuku sayap meneh. Itu meneh tuku telung prapat. Itu tuku itu. Telung prapat iki lho. Telung prapat ya setengah mek seprapat to. Ya, gede-gede ya ngono. Kurang ya kurang ya besok lah. Kurang apa-apa ya, Dek. Apa kok mak dhewe santai wae. Ora mesti sekelo san rasah kan wae, sak enak iku wae apa kas. Iki ya masih ci ya. Sak kok dikit ya. Sama mau Pak Mas. Pak dadi ngene Pak. Jenenge bae kok pokoknya dhewe meneh. Ini kuyul ini sekolah iki. Wis jan kalau ngomong kae do telu ora paling lho dhewe. Baru tak ada ini Pak. Ayo teman yo. Orang kayak gitu. Aku yo ku mana? Yo kuwi to. Kok harus kayak kabeh deh, sini piro. Bukan kayak Ini sampai aduk-aduk terus. Aku lho tok. Lah aku mau ora dipikir ngono masak, monggo ngomongin kelek-kelek ya yo. Sing masak ora dipikir kayak papat ya. Tengah-tengah ini masak karo. Anu lah. Martabak. Terus itu kok limo. Skip aja.